Jane piye lo mak, mak. Anakmu sing ganteng dhewe ngene iki mbang urip mancing ngarit. Ngene arep sukses piye lo mak ngene iki. Jan rancu kowe. Urip melu lontang lantung ngalor ngidul ngalor ngidul ngalor ngidul. Wis blas lan nyekel. Ngene arep lek pacar ayu piye lo ngene iki. Aduh. Kadang temen sambate uang ngene ngono kae lo. Sing garapane sepi. Sopo lah. Bulat temen. Duh lah Gusti, Gusti mbok ngene iki kula mbok diparingi pacar. Genene semangate ngene iki. Ora to jane cah wedok saiki iki yo jalukane kok sing bagus. Soge, terbunder. Padahal aku ngocoi rodok bagus loh. Ning kurang soge. Orang genduk-genduk gak sih, jenis kita pancing soge. Masuk ya ini orang tangi pak. Jalak watem. Dari watu ay. Mungkin tangi. Gak makan pak. Woi, tangi. Gimana tuh? Tunggu. Iki, iki. Di terane iki. Yo. Woi. Wah, kane. Oh, sempak. Iki Pak Abi mesti dugem iki keri sempake iki. Ngocok iki. Kan panik enek pas apa PP mesti neblit-neblit iki. Eh, oleh wangel iwake. Iki, tangane kawane mendem metre, metre iwake. Eh, teman-teman ya. Lawa dhewe tang. Ya takon gawian. Penyakit ya, teko ya, corona. Semangat bejul, si morong di Indonesia. Dua sekali sekali, bang, bawang bersopong. Dua, bang, dua apa? Tak, ti apa? Aku lah sama belum sabar, belum sabar lagi. Neng sabar, jangan parah neng bejul.
Pedar wong waduh ra totone. Wis mesti repot iki. Mau coba gesah Indonesia ramah cuma haji akan tuang banyak gue ini memang aku dikerjaan terus di montek aku make sure nanti ngarit ngaceng ngarit ngaceng gue aku jadi kerja aku kalau sedih nomor lagi bisa aku pokok ngelak ngelapi kok nyapu enak gitu kayaknya apa? Sedih lo rong itu setengah lebih aku ngitung putih itu melake mani ini gaya apa lagi? Ini kayaknya apa? Kui silet macan macam kui mereka aku cengwakan dia apa? Apa? Kui dan bisa ngono masih penak ngono berarti aku pindah soro langsung ya piye kin penak lagi aku ndak soro kin penak ngono lho cerone kerjo ki pen ndak kesel banget tenan kerjo aku hujan aku mancing ku ya lho aku dino mancing yo ora apa-apa ku ya ora ulang lah aku mancing malah sempak emang ngi wae mambu dugem malah mung iki kae sempak ya aku lek mancing yo tapi gue tau gak? Ini enak kerja buka toko tapi si malam wes ya mental kurang ini mampu gue mon gue mesti pacar aku mesti resik, rigid, mantan berganteng mesti kalau ada cewek itu cewek lo jo si B tengah malam gue kerja ini saktif jo sedih lana kabe ya gimana aku mon, gue pesatannya apa ya tuh mon? Lek usia udah dibatasi sih jo sing penting perdungannya cepat senyap, bugar. Ya yo enggak tuku apa to mau tekan wengi lho si Pe. Ora wong, Jo. Matamu. Ya aku maling-maling to mon malian. Kok tangkap polisi piye to mon? Bayar iki opo? Kuliah apa lo bos? Kok pada bos? Alah biasa, kuliah dagangan imang. Ing Bandung kok, peran sing cocok. Walah, anu, piye ndak butuh karyawan toh bos? Ya butuh aja nih man. Lah kerjamu piye? Nek wer melok kerja iki. Ya lek cucian ku panjel, bos. Kocoku iki. Pripun bos? Enten lowongan toh bos? Ya enek saja nih. Ngiwangi-wangi aku. Kebetulan nonton nang omah. Ya ngelap-ngelap terus melayani pembeli barang ngono. Piye? Gelem apa ora? Gelem aku, Bos. Di kapan mulai kerja iki? Besok yo kena mulai. Oke, ngono, Bos. Del aku. Besok. Sing ora jam 5. Urune. Kok ngene? Wayo, mang koyo share kurang jam 5 kok saiki jam 8 iki piye iki? Teh, patri bos kuwi. Loh, iki kawan iki. Duh, kas barang yo arang-arang koyo tuning mbok. Eh, sini nih, bagus. Dan, juga. Oh, gila kiko. Agar udah kerja pisan nih, langkong. Yoi, oh.
bagus. Assalamualaikum Pak Bos. Waalaikumsalam, ini Mbak Nana. Anu, Cek. Tolong tukok no rokok sih ya. Napa Pak? Biasa rokok. Oke, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kuat. Kuat buat berangkong aku. Iya lho Jo, yang ini kok lagi teko. Itu setelah setengah jam lah Pak mungkin. Bang, aku gak bawa spek. Ya bos, kamu udah langsung kerja wana enak no? Ya aku pilih lagi bos. Ngelap apa kono? Ngelap ya? Iya, bersih. Oh, iya. Nyapa balik nih? Gak makan sih bos. Kemana bos? Kuih. Iya, semangat, juri kono. Nah, ini sekolah ini lagi. Kok orangnya belas? Garing. Gak ada lah. Lawin jil ini. Besar orang terakhir anak lawan belas. Aku baca teman bos, bos. Karena tangan belas. Kayak kopi yang lagi bubuk mau beleduk ini jauh dulu nih wuh masalah dulu sama ini pangan semutnya rawa arek ini monggo Pak Bos rokoknya. Oh iya makasih ya. Sama-sama. Dan ini sini lho Bos ini ya karyawan lama yang gini sebagian keuangan aku bejo Pak. Aku Nana Mas. Iya sih, nunggu sih. Jo, kamu banana, engko arep tak tinggal metu. Ya tolong kerjaan sing ngene durus iki kabeh. Siap. Karo bejo diarahne engko apa sing kudu ditandangi ya. Nggih, siap. Ya wis meneh tak tinggal sik ya. Oke, monggo. Aku langsung mencoba iki yo. Wis jo langsung kerja e. Yo penyandak-nyandak apa lap-lap motor nek yo lek menawa enek wong tuku. Oh, yo ana Mbak yo. Ajo sih Mbak yo. Siap, oke. Okay. Nih, lah kerjaan enak. Lah kerupuk gue. Pisang rapi. Wes glowo wes. Iki lho, kuwi motor. Motor. Iya. Yo, yo pilen. Wes, api-api ngene. Api. Yo yo larang. Gak murah pamen sampean. Ini yo aku tak dimini iki. Oh, iki tau menang iki nang MotoGP. Sing arepe gawe wedi ndak ban terbang. Wes, ya terbang yo, satelit kalau kalah.
Karo ngarit, karo golek mana anake mana, wedhuse mana, didol disaurne. Tapi lagi pisang kejo iki lek wong kredit lho, piye engko nek pecat bos ya. Oh, sing dirayu wae. Aku mang makan sekawanen lho. Wis apa iki edhumu sakmono tak ngike wis apa apa. Paling tekoni meng iki. Lho siki ae wis. Piye? Ngen-ngen iki sing pas iki jenenge sing gedhi wae. Ya dhuwitmu 2008 ngono. Lek bos e kena dipentung ngono ya. Iya. Era kena kira pun sikit aja. Sikit ae wis. Pokoke kena ketumpahan antak yo wong tuwek. Lah iya to. Iki batin kuwi pengen sing nguapi ngono kae lho. Yo. Dhuwitmu kurang. Dhuwitmu ki. Pokoke mung sekitar iki 28 iki. 28. 210 juta ngono to. Cerem juta 800. 800. Kurang wis petungan karo bos e ngono ya. Wis ora mikir. Iya siki ora apa-apa, Jo. Iya siki. Hei, Bon. Bosnya, Jo. Bosnya kayak metu, Bon. Anu piye lek kerjane ngene? Kerasan, Bon. Mau kerasan yo, enak yo. Yo ngene iki aku mung tangis kawanan to, Bon. Weh. Piye? Iki bos itu tenan, metu. Ditaruh. Kasih rindu, kasih rindu. Ngeteri motor ibu sih. Wes dibayar, Mon? Wes, aman gak? Oh, siap. Kalau tak balik sih, Pak, yo. Pak susu ya, susu. Oh, Pak. Oh, iya, oke. Ini paling kan lho, sing biru kan lho pengen sing kaya abang-abang budi gede terane ilu arang duitnya pas-pasan lho disokor ke saya aja tak enak itu ya oh iya pak, ya terane kurang itu mungkin iya mbak, ini mbak ini hitungan iya, ini suatnya piangan iya, ini mbak duitnya sama hitung kurang apa turah duit kok iso koyok ngene kabeh iki lho sepisan. Jelek ngitung iki engko. Jojo, tolong rene sik. Iya, Mbak. Jare bang nang ngitung duit iki. Oh, iki to. Yo, Ra. Wan, wan. Bali sih, Mon. Woi, napa, Jo? Kok ana aku sih? Iki bang aku ngitung duit. Ngitung duit. Tong nang iki. Yo. Jadi macam ni. Kowe dia kalah ora. Sik menawa, Mon. Sik tenang. Siap. Iki kok piye apa to jogo timbang barang iki? Ini memang duit iki ya, Mon. Ora kok timbang iki duit apa telo to, Jo. Lah piye to malah ora ketawane biyane kok, Mon. Mateng aku.